Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inada bila satid. Puji dalasan syukur semoga kita kojaken ngasut dalam Allah Subhanahu wa taala ingin sampun krumentahaken samudayanipun. Wonten kasanipun para pinisepuh haji sepuh ingkang dugi kinabekten ngarsanipun para pangarsa-pangarsaning pamarintah pangemban-pangembating praja satriyaning nagari ingkang sampun purna ing karya mewah ing tasih rumagang ing karya. Wonten ngasanipun para lenggah kakung putri pandemen budaya ingkang tuhu bagya mulya. Sakderipun kepareng matur wonten ngasanipun para lenggah kakung putri sumangga langkung rumiyin para panjenengan karo dherekaken tansah ngaturaken raos syukur wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringaken karahayon kawilujengan kabakaswarasan dumateng panjenengan dalasan kula katitik titi wanci dalu menika panjenengan saged kepareng rawuh kepareng titi wanci menika hamirsani babaring ringgit wacucal ingkang samangke kepareng kaasto anak mas Ki Dalang Krishna Putra Ragil putra jalu saking panjenenganipun Bapak Joko Mulyono saking Karangampil Karanganyar. Namung sumangga nuwun dhateng ngasanipun para lenggah ugi salam sholawat sumangga aturaken dhateng ingkang sinebat Sang Pakuning Bawana ingkang tansah kula panjenengan tenggo-tenggo pitulunganipun wiwit wonten ing alam donya dumugi wonten ing alam kelanggengan mangke. Amin Allahumma amin. Dhateng ngasanipun para pinisepuh para rawuh kakung putri keparenga kula minangkani dawuh saking para kadang paguyuban cinta seni Taman Sari Musuk ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Sugeng Widodo Sarjana Pendidikan. Bilih wonten ing adicara dalu menika kepareng ngawontenaken adicara ambal warsa ingkang kaneraken dhateng para keluarga seniman seniwati ingkang mapan wonten ing Kecamatan Taman Sari saha Kecamatan Musuk. Ing menika kagem gemene wanci tumapak ing titi laksana kepareng kawula daya-daya aturaken wonten ngasanipun para lenggah sedayanipun. Bilih mangke kepareng katur adicara pambuka angka kalih atur pambagyo kawilujengan saha atur panuwun dhateng ngarsanipun keluarga ageng ingkang mapan wonten ing Padekan Sanggar Desa Sangup ing sampun kepareng rawuh linangkung ngarsanipun panjenenganipun Bapak Jino Siswa Wiryanto ingkang kepareng sampun nglonggaraken adicara wonten ing dalu menika. Ing samangke kawitan atur pambuka angka kalih nenggih wedaring atur panuwun saking Ketua Paguyuban PCSMT angka 3 Long Tinampen tokoh wayang ingkang samangke kasarira panjenenganipun Bapak Jino Siswa Wiranto kaparingaken dhateng anak Mas Ki Dalang Krishna Putra Ragil tumuli kalajengaken lampahing cariyos ringgit wacucal ing dalu menika. Mekaten dhateng asanipun para lenggah sedayanipun sumangga tumapak ing titi laksana kepareng daya-daya badhe katur wonten ngasuh panjenengan nenggih atur pambuka. Mekaten murih tumapak ing titi laksana wit lekas ngantos pungkas manggih rahayune sekala sumangga adicara pambuka kawula dherekaken ila kathirati Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam maliki dhateng hajatipun keluarga ageng seniman seniwati keluarga ageng PCSMT ugi lumeber dhateng sedaya para rawuh biridhoi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ndedonga kacekap mugi saged ndayani dhateng sedayanipun. Adicara ing salajengipun nggih
atur pambagya kajengan mewah ing mangkih kalajengaken pagas tumpeng kinarya pratandha adicara ambal warsa saking keluarga ageng PCSMT ing mekaten dhateng ingkang winanti pakurmatan panjenenganipun Bapak Sugeng Widodo Sarjana Pendidikan kepareng lumiat saking sasana malanggan tumuju dhateng sasana pangandikan wanci kasumanggaken kanthi hormat sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa syukurillah ala nikmatillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Rabbi auzini an askura ni'mataka allati an'amta alayya wa 'alal walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa dakhilni bi rahmatika fi ibadika sholihin. Amma ba'du. Winantu sagung pakurmatan para pepindhi sepuh aji sepuh ingkang tu kinabekten wonten ngasanipun para pangempat-pangempating praja utaminipun Bapak RT ing Dukuh Sanggar ingkang tuhu kinurmatan para rawuh kagem mewah putri ingkang sinebagya ing pakurmatan kelajeng sedaya anggota PCSMT Paguyuban Cinta Seni Musuk Taman Sari ingkang tuhu kawula tresnani lan tuhu kawula hormati. Saderengipun kawula matur nuwun dawuh saking rencang-rencang paguyuban PCSMT. Semoga boten kendhat ngaturaken araos syukur wonten asaripun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi maos tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Kajana wonten kalodhangan dalu punika panjenenganipun para bini sepuh saha ingkang sami rawuh lumarekipun dumateng kula mewah sedaya anggota PCSM. Pinaringan kawulejengan kabahagian karayun saged makembal manunggal nyawiji wonten dalemipun Ora Mas Jino Siswa Wiyanto kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Shalawat salam mugi katetepaken wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam gawe saking kanugrahanipun ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun wonten ing yaumil kiamah. Ingkang lajenganipun kula ingkang piniji kene ngaturaken nuwun nggih hajat dalu punika. Ingkang sepisan ngambali ngaturaken wilujeng sedaya ingkang sami rawuh. Ingkang ngangga kalih hajat dalu punika nuwun inggih ambal warsa ingkang kaping 8 Paguyuban Cinta Seni Musuk lan Taman Sari kelampan ing dalu mangke kanthi nderekaken Ki Dalang Krisna Putra Rakil Atmaja Kakung saking panjenenganipun Bapak Mulyono saking Karangampil. Ingkang lajenipun saestu kula pinangka surisarenipun para anggota PCSMT nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan gawe saking anggenipun ngaturi palenggahan lan samusawasipun ingkang boten merangani dumateng penggalihipun para pundi-pundi sepuh ugi sedaya ingkang sami rawuh. Saestu saking kawula nyuwun agunging pangapunten. Ingkang kelajenganipun ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng keluarga ageng saking panjenenganipun Raka Mas Jino Siswa Wiyanto sak keluarga
ingkang sampun maringaken dalemipun nglogaraken wekdalipun kanthi hajat ambal warsa PCSMT wonten ing dalu punika. Saestu kula atas nama saking PCSMT ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Jazakumullah khairan kasiron. Mugi kadarmanipun tinampi kesainan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ugi ngaturaken agungnya panuwun dumateng panjenenganipun paguyuban pemuda Sanggar ingkang sampun nyamaptakaken uba rampinipun sedaya kemawon kangge ambal warsa PCSMT wonten dalu punika. Saestu kadarmanipun mugi pikantuk liru ingkang satraju saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kelajenganipun ugi niki panjenenganipun Mas Aheng dekorasi ugi plafon saking JP dekorasi ingkang sampun nyamaptakaken sedaya kemawon wonten ing dalu punika. Kelajenganipun ugi sedaya warga ing Dugo Sanggar ingkang sampun kepareng rawuh ngestreni niki ambal warsa PCSMT. Sedaya kemawon kadhamanipun mugi pikantuk liru ingkang satraju saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kula atas nama panitia boten saged ngaturaken piwales namung nyuwun wonten Sang taala jazakumullah khairan kasiron. Mugi linangkung kathah nun inggih sedaya kemawon pesainanipun wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pungkasan dumateng paguyuban Pasboy paguyuban sound system Boyolali ingkang sampun dipun wakili saking sound system Gatra ugi saking BG Sound Jatinom dadosaken remenipun saking anggota PCSMT nyaranani ambal warsa kanthi ringgit wacucal ngantos jam 12 boten sedalu natas. Sedaya kadarmanipun mugi pikantuk liru ingkang sangaipun Allah Subhanahu wa taala. Makaten ingkang saged kaluturaken wonten kekirangan pun lumantar kula nyuwun agunging pangapunten. Makaten kula akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Selajengipun Pagas Tumpeng Bapak Sugeng ampun kepareng kah rumiyin pun suwun minggah pepanggungan. Pak Mulyono monggo dipun pratosaken nyuwun sinartan eling-eling ing mangkih kalajengaken gangsaran murih ing mangkih PCSMT anggenipun samya makarya serawung dhateng jagating kabudayan tansah gangsar sedayanipun. Amin Allahumma amin. Sinatan ungling eling-eling para kadang PCSMT kepareng nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Maha Kuwaos ingkang saestu mugi tansah winengkuwa ing karahayon kalujengan sedaya para kadang PCSMT seniman seniwati mapan wonten ing Taman Sari Musuk sansah winengkuwa ing karahayon kalujengan satemah manggih slamet ingkang tanpa ribet rahayu tanpa ridu sembodo ingkang tanpa rubiduh. Mekaten
lumebiro dhateng para keluarga ingkang mapan wonten padekan Sanggar Desa Sangup. Mugi tansah pinaringono gangsal ing samukawisipun. Bismillahirrahmanirrahim. Kepareng ngaturaken nulising ambal warsa ingkang kaping 7. Selajengipun tumuli adicara lung tinampen tokoh wayang Gatotkaca ingkang kapratisaken penipun Bapak Jino Siswawiyanto, Bapak Sugeng Widodo. Titiwanji menika kepareng badhe mundhut lelampahan Wahyu Topeng Waja ingkang dipun tindakaken anak Mas Ki Dalang Kresna Putra Lagi. Dhateng asanipun para tamu Kolegas wilujeng hamirsani ngantos ramungipun babaring pakliran wonten dalu menika. Kula ingkang tinengganah pratisaken kathah lepat nyuwun pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng hamirsani. Semoga